Bandara, kokonan Gatot anakku ragil. Tot dikono kae untune Bapak Kairi ning anu ya ning jero lemari dhuwur kae ya nggih Pak. Wah, dalah aku ning Karanganyar ya cedak to. Nggih. Nang bandara. Bareng teko nggone. Engko Pak. Ya. Bareng tak nggo ki ngisor kabeh. Uang ki mulai sing sregep sinau, aja nganti ketinggalan buka medsos. Waduh. Medsos ki sapa? Sing medsos sapa? Medsos. Oh. Ki loro tuwa bodho kabeh. Lho wong tuwa kuwi kudu digenahke ngono lho ya. Dadi aja media sosial. Lah mbok ngono, ora medsos. Medsos niku akronim saking media sosial. Kon tunggale Facebook bareng kuwi. Nah, niku. Disingkat tok ke Mas, disingkat. Oh iya. Mula aku ki ora duwe marga. Aku wis ora ngopeni box kok ngono kok. Ampun sampean ngopeni sindanan malah awet enom. Awet enom piye medhotke usus? Medhotke usus napa nyatane nek dipikir panjenengane kaya kusir dokar. Piye kusir dokar piye? Bodoh. Entah kok bodoh piye? Tengene wong ayu-ayu kok sing disawang mek debok terus. Kusir dokar kene nang pasar akeh wong ayu sing disawang mek bokong jaran wae. Aku iki nek nyawang kaya ngono ku malah dite akeh coba nyawang ayu ngene iki malah dite ki kelong terus kok. Kelong piye? Iso kelong piye? Wah, kuwi perhitungane medite raja mak. Kok medit? Apa medit dasmu? Kurang cinta kena kue ngajar es no. Niki dek beda dari dikenter deh mas. Oh ya su aku. Lo, kue wes biye. Wes sih tidak pingin kaya urung tiga ibu. Oh dek ben, anu kan cari yang puni nyasu ngono gue kepiye. Lo, wes cari kue kiki jenengmu Sumarmoto Yora. Ge, lanjut. Nego a. Mbok wat aja su ngoten lho. Saiki ki umume rak ngono pandengane jenenge Suparno nyanti to su. Eh Pak Su mending ngono. Iya ta. Su ki linuweh kok ora apa-apa. Linuweh apa nek iku konotasine tetep jeblok padha wae. Ora kowe iki ya linuweh ning luweh untune ngono lho. Mula apike Marwoto kuwi potho len separo mar tanggone ngono lho. Untung kuwi lho. Pripun potho len separo tanggone. Ah malah ciloko untuk kula niku kurane jumbo. Mengke manggo kaya ngemut pacul malah juran. Pun jenengane kula laris ngoten niku. Iya ya. Mang percaya kali kula niki ya laris lepesek. Heeh. Panjenengan ya laris. Eh lajengku ya. Ah pun niku malah digdaya. Tenan kok. Oh. Aku ki nganggo untu malah wis kadon ra entuk. Lah jane tumbak rene nek pundutke untu. Ampun sampeyan wasrene ngoten nek sampeyan mengke nganggo untu ku dadak darane dudu pak mantep. Jenengku kan bagusi ngono lho. Lah rene nek dituku aku puterane to? Eh? Tukoke untu palsu? Iya lah, kuwi jan aku ki ciloko tenan lho, Mas. Aku kan yang Jakarta adalah dile ning apa kuwi ana bandara. Kokonan Gatot anakku ragil. Tot dikono kae untune Bapak Kairi ning anu ya ning jero lemari dhuwur kae ya nggih Pak. Wah, dalah aku ning Karanganyar ya cedak to. Nggih. Nang bandara. Bareng teko nggone. Engko Pak. Ya. Bareng tak nggo ki ngisor kabeh. Apik lho. Apik piye? Wingi malah kato tak brongkos e mah. Jan. Oh, malah aku. Wingi piye to lek mung jikok iki? Wong lho, lha nggih, lara kali to, Pak. Ayo lho ya lho lagi ngisor dhuwur. Lah iki ngisor kabeh apa? Pak mbok dapuk cakil aku. Jan. Angel lho. Kula aku ora kanggo aku. Pun ngoten niku butuh. Angono nek sampean nganggo apa untu rak dadine oskadon hore. Ning gandeng nuwun sewu, pagere ora ana rak dadi oskadon ozie. Heeh. Ngene niku. Ya ngono kuwi malah ngetok ke dhuwit to. Nah, mongane. Wis disyukuri wae wong pancen. Okay. Elek ya seban nyatane ya. Sopo sing muni elek? Oh, sing muni elek sapa? Ora lho tegese iki nek kuwi rak kurang untune. Mas mantep ki sapa sing ora terkenal? Sapa sing ora ngerti nek kuwi Mas mantep? Kabeh do ngerti sing jenenge KUA wae apa kok karo Mas mantep ki. Jat, jati. Aku ki ngantek pekewo karo naipe kok. Aku anggere mlebune kantor KUA. Duh, Pak mantep meneh. Sampeyan kok arek ngijapke kok. Nggih, mok
Soko apale akhire ya KUA-ne dipindah nang omahe dhek. Kantor KUA pun ten iki mohon Pak dadi kula repot-repot moro mriko. Sekarang digdaya wong tau nek rupane elek ping 8 nek bagus iso ping 7 kuwi. Pun wonten men iso ngerim iso dadi dienggo indikasi oh aku wis tuwa ngoten. Iya. Sopo? Apa Mar? Cacahe mulak. Mas mantep ki bagus ora aku ra muni elek kok. Bagus nggih Mas nggih? Heeh. Bagus muni anak ngapok kuwi ngarani aku elek sedake ra payu kowe. Wo lho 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 lho. Jenengan nyedak aku ora payu. Heeh. Wo. Delongkas le. Delongkas. Delongkas piye? Anek delongkas umurku wis 80 ki apa ya, Dr? Kepiye lek mlaku wis bungkuk ngene iki.